Bismillahirrahmanirrahim. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi qala haddatsana Yahya bin Bukair. Niku nggih. Hah? Oh, kan. Bismillahirrahmanirrahim. Babu kitabin nabi niku nggih. Nggih, niku sanes. Haddatsana Utsman. Bismillahirrahmanirrahim. Qala haddatsana Utsman bin al-Haisam. Yen pateni kan kalau kok retuk awake. Qala haddatsana Aufun 'anil Hasan an Abi Bakrah sangka Abi Bakrah qala dawsa Abi Bakrah laqad nafa'ani Allah tamandun bari manfaatni insun sapa Allah Allah bi kalimatin kelawan kalimah sami'tu kang nrimo kang ngrungu sapa insun ha ing kalimah min Rasulillah sangka utusane Allah sallallahu alaihi wasallam ayyamal jamali ing dalem dinane perang Jamal. Loh, perang Jamal jeng Nabi pun boten enten. Menceritakan dia mendengar, ngoten nggih, mendengar itu pada saat perang Jamal. Ngoten. Ba'da ma kitu ing dalem sawise parek-parek sapa insun an al-haqa ing yen to napa niku tumeka napa niku nemon-nemon nggih gabung to ana tumeka sapa insun. Napa nusuli to nusuli sapa insun bi ashabil jamali kelawan pira-pira kang duweni napa unta maksud ashabil jamal nggih pira-pira kang perang ing dalam perang Jamal fa uqatila mongko napa niku perang sapa insun maum sartane ashabil jamal qala dawu sapa Abi Bakrah lamma balagha Rasulullah arikalane tumeka Rasulullah ing utusane Allah apa anna ahla farisa sak temene ahli faris waqatul jamal iku napa perang antara Sayyidah Aisyah kali Sayyidah Ali nek perang antara Sayyidah Ali kali Sayyidah kali Sayyid Muawiyah diarani perang Siffin perang napa Siffin. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Wal hasil ngeten. Ayyamal jamal niku ta'alluq dateng boten sami tuha tapi nafa'ani sampean kan. Dadi paring manfaat ningsun bi kalimatin sami tuha min Rasulillah ayyamal jamali nafa'ani ing dalem perang Jamal. Bukan mendengarnya pada perang Jamal. Ayat memberi manfaatnya itu pada perang Jamal. Lama balago Rasulullah anna ala faris qad malaku. Teman-teman dadi akan rojo sapa si kaum faris alaihim ing atase ahli faris binta Kisra ing anak wedoke Kisra. Qala dawu sapa si Rasulullah la yufliha ora napa niku ora bahagia ora bejo sapa kaumun kaum walau kang napa niku kang nguasani kang nguasaaken sapa si kaum amrohum ing perkarane kaum imroatan ing wong wadon niki seakan-akan menyindir gitu loh itu menyindir lah seakan-akan kan perang Jamal antara Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah itu dipimpin oleh perang kelompok Sayyidah dipimpin oleh perempuan itu. Dipimpin oleh perempuan sinten Sayyidah Aisyah. Dan kalah, memang kalah. Tapi mboten dinapa-napaken kali Sayyidina Ali diwangsulaken mawon dateng Medina. Teng pun diperangi hampir teng Irak mereka tabih. Anjir. Bismillahirrahmanirrahim. Karena Sayyidina Ali memerintah niku teng Madinah sekedap sing kathah niku dateng Irak Sayyidina Ali niku.
Bismillahirrahmanirrahim. Maka ketika Sayyidina Ali teng Irak, kemudian Muawiyah ketika memerintahkan tidak mau sama dengan Sayyidina Ali, dalam tanda kutip memang kurang cocok. Maka beliau Sayyidina Muawiyah pada sahabat ya kan, nggih. Ya napa tentang pertentangan baina sahabat nek teng Jubat wa majaro baina sahabit baina sahabi naskutu. Apa yang terjadi antara para sahabat naskutu, kita diam saja lebih baik. Tidak usah mamblok gamblok ngelek-ngelek, tidak usah. Semeneng mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ku adabe wong ahli sunnah ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun. Muawiyah mengambil ibu kota datang Damaskus. Disitulah ibu kota Bani Umayyah. Setelah Muawiyah atau Bani Umayyah gugur, artinya jatuh, diganti Bani Abbasiyah, balik malih ibu kotane datang Irak. Karena Bani Abbasiyah itu masih kegolong Ahlul Bait. Ahlul Bait. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi qala Ali haddatsana Ali bin Abdullah qala haddatsan Sufyan qala dawu sapa Sufyan sami tungurungu sapa insun Az-Zuhri ing Imam Zuhri an Sa'ib bin Yazid yaqulu qala dawu sapa Sa'ib Adzkuru anni kharajtu ma'al ghilman ila saniyatil wada Adzkuru eling sapa insun to nutur sapa insun anni ing sak temene insun nutur sapa insun anni ing sak temene insun itu kharaj tu iku metu sapa ingsun mal glimani satane pura-pura bocah lanang ila saniyatil wada marang saniyatil wada nggih apa saniyah itu martafa aminal ard sesuatu yang naik dari bumi atau at-tariq fil jabal jalan di gunung nggih mesti wonten saniyah niku jadi napa dataran tinggi atau napa tor itu dalam di dalam gunung. Saniyatil wada. Bismillahirrahmanirrahim. Natalaqa halin nerima sapa sikita. Nampa to nerima mapak kena. Rasulullah itu sani Allah sallam waqala dawu sapa Sufyan Sufyan marratan ing dalam saambalan ma'as sibyan itu mal hilman serta ni pira-pira bocah cilik. Babu maradin nabi wafatihi. Utawi kita nerangakan gerai kanjeng Nabi wafatihi lan wafati kanjeng Nabi. Wa qaulillahi ta'ala dawu Allah ta'ala innaka satamni sira Muhammad iku mayitun bakal mati wa innahum lan satamni wong akeh wong kufar iku mayituna niku pira-pira kang mati summa innakum nuli satamni sira kabeh iku yaumal qiyamati indalam dina kiamat inda rabbikum indalam sandingi pangeran sira kabeh iku tahta swimuna para padu sapa sira kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala dawu sapa Yunus an-Nizuri qala dawu sapa Urwatu qala dawu sapa Aisyatu Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha kana ana sapa annabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yakulu dawu sapa kanjeng Nabi fi maradin dalam semergerai kanjeng Nabi alati mata fi kang sedo sapa kanjeng Nabi dalam marad ya Aisyah tuhi Aisyah ma azalu ora kinsir-kinsir sapa insun iku ajidu iku nemu sapa insun alamat ta'ami ing lorone panganan alladhi akal tukang mangan sapa yang sapa insun bi khaybara ing dalam tanah Khaybar. Apa itu kanjeng Nabi waktu niku diracun. Fahada mongko utawi iki iku awan wajadtu. Iku waktune nemu sapa ingsun ing kita abhari ing putuse otot ingsun, otot jantung mindalika summi sangka mengkono-mengkono racun. Abhur niku arokun mustabton bisolbi mutasilun bilkolbi arok niku otot yang terpendam yang tersimpan di
tulang rusuk, tulang belakang yang kemudian sambung kali jantung. Niku abar. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Kula ngaris otot jantung mboten mawon, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa biqal haddatsana Yahya bin Bukair. Qala haddatsana Lais an Ukailin. An Ibni Shihab an Ubaidillah bin Abdullah an Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma an Ummul Fadl bintil Haris qala dawasaba Ummul Fadl sami tumurung sapa insun annabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u khali maca sapa Kanjeng Nabi fil maghribi ing dalam salat maghrib bil mursalati kelawan surat al mursalat. Insyaallah wal mursalati urfa kelawan surat al mursalati urfa summa ma sallan nuli ora salat sapa Kanjeng Nabi laha lanakat marakat kita ba'da ing dalam sausi maghrib hatta qabadahu sehingga mundutuh ing Kanjeng Nabi sapa Allah Gusti Allah ya Allah. Wa bihila qala haddatsana Muhammad bin Ad'arah qala haddatsana Suba'an Abi Bishr an Sa'id bin Zubair an Ibnu Abbas qala tahu sapa Ibnu Abbas kana wis ana sapa Umar bin Khattab Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yudni iku marakaken sapa si Ibnu Abbas Ibnu Abbasin ing Ibnu Abbas faqala lahu mongko dawuh lahu marang mongko matur lahu marang Umar sapa Abdurrahman bin Auf sapa Abdurrahman bin Auf karepe ngeten Abdullah bin Abbas si cili iku menjadi orang yang dindelno dalam keilmuan oleh Sayyidina Umar. Lah kemudian di sini diaturi kali Abdurrahman bin Auf innalana abna'an mislahu. Saat temen iku kadhe kita abna pira-pira anak lanang mislahu kang nyepadani Ibnu Abbas akeh tunggal Ibnu Abbas. Kok arek cilik dicethekno nang kok sira iku ya apa dianggap cilik. Pun faqala mongko dawuh sapa Sayyidina Umar innau satemene perkara innahu min haitsu ta'lamu innau satemene pandangan ngoten nggih pandangan nek padha arek cilik ini kok innahu min haitsu ta'lamu iku sangka sekirane ta'lamun napa niku ngerti sapa iku pandanganmu pengertianmu iku innahu min khaisu ta'lamu innahu sak utawa ngenten pon innahu sak temene ngenten pon innahu sak temene Ibnu Abbas zaman langsung rujukaken innahu sak temene Ibnu Abbas iku min khaisu ta'lamun saka sekirane ngerti sapa sira ya kowe weruh dhewe lah Ibnu Abbas wonten ngoten niku min khaisu ta'lamu napa niku arepe wonten sing nyafsiri min khaisu ta'lamu niku kerabate jeneng Rasul Yoke weruh dhewe Ibnu Abbas ku sapa ngoten nggih. Fa sa'ala mongko takon sapa Umar Sayyidina Umar Ibnu Abbas an hadhil ayat sangko ikil ayat rupane ayat idza ja'a nasrullahil fath fa qala mongko jawab sapa si Ibnu Abbas ajalu Rasulillah. Patine utawa sedane utusan Rasulullah a'lamu kang meruhaken hu ing ajal sapa Allahu ing ajal hu ing napa niku hu ing ajal iya hu ing jeng rasul faqala kena diwulak-walik hu ing jeng rasul iya hu ing iya ajal monggo faqala mongko dawuh sapa napa niku sapa Sayyidina Umar ma'alamu orang ngerti sapa ingsun minha songko ayat illa ma ta'lamu kecoba barang ta'lamu kang wis kang ngerti sapa sira sira sinten sira Ibnu Abbas aku ndak tau ngerti kecuali sangka sira iki wabila qul haddana suwaitaiba qul haddana sufyan an sulaiman al ahwal an sa'id bin zubair qala dawu sapa sa'id ya allah qala dawu sapa Ibnu Abbas yaumul khamis wa ma yaumul khamis bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim yaumul khamis utawi dina khamis wa malan iku-iku apa yaumul khamis utawi dina khamis istadda banget bi Rasulillah ing kelawan utusane Allah apa wajah apa gerai Rasulullah faqala mongko dawuh sapa Rasulullah utuni nakana sapa syaraka bani ing ingsun aktub mongko nulis sapa ingsun laku marang sira kabeh kitaban ing tulisan
lan tadillu kang ora sasar sapa sira kabeh ba'dahu ing dalam sawise kitab abadan ing dalam salawase katana za'u mongko poro napa niku mongko pertentangan sapa sahabat ana sing kata ana sing ndak mulai ana sing ngolai wala yang bagilan ora sayukjo indan nabi ing dalam sandingi nabi apa tanazun pertentangan pokolu mongko ngucap sapa sahabat ma sya'nuhu ma iku apa sya'nuhu tetingkai kanjeng nabi ahajarun ana ton alhajaro tak sapan ahujurun apa ahajaro ahajaro apa ahajaro napa nonon ana to napa niku bismillahirrahmanirrahim ya ahajaro ana to dawuhan sapa kanjeng nabi istafimu dawuhan sing napa nggih kula badhe bahasane ndak penek bahasa arabi hadayan ngomel dhewe tapi ndak mungkin kanjeng nabi ngomel dhewe tapi iki karepe karepe lho nggih karepe rawi bukan kemudian sing ngomel dhewe kanjeng nabi apa ngene nyeneni wong sing ndak ngekeki ndak ngoleh kanjeng nabi apa kowe memahami dari nabi itu hajar hujrun yaitu ngomel dhewe ngoten mboten kok manjeng nabi maksum lho mboten mungkin terus ngomel dhewe alhasil ahajar ana ta napa niku ing dawuhan mboten mohon pun ing dawuhan napa niku ing dawuhan tanpa mikir istabimu maha sapa sira kabeh ing napa niku istabimu ana ta napa niku istabimu maha sapa sira kabeh ing kanjeng nabi fa dhahabu mongko lunga sapa napa dhahabu ya rutuna alaihi padahabu mongko tumandang sapa sahabat iku ya rutuna iku nol adana paniku ya kena menolak kena utawa ngeniku ya rutuna iku napa niku nggih napa niku faqala napa niku iku ya rutuna iku nolak sapa si sahabat utawa jawaban napa niku yuraji'u baleni utawa nolak terserah yuraji'u iku walhasil yuraji'una kate tak maknani nolak niku yo ora penak ngoten nggih bahasa-bahasa ngeten iki kan kudu ana adabe ngoten kan maksud sahabat nolak walhasil murojaah itu tidak langsung manut iku jenenge murojaah masih bertanya ngoten iku jenenge murojaah yuraji dadi sahabat niku dalam hal perkara yang bukan ijab, bukan suatu kajiban, piambake yurajiun yaitu mereka napa nggih nimpali maknane roja yo balesi nggih napa ngulangi roja maksudnya yo masih bertanya bismillahirrahmanirrahim pun napa niku yurajiu iku napa nggih nggih monggo nek mane ya ruduna iku nolak sapa si sahabat alih ngatasi kanjeng nabi nolak dalam arti bertanya ndak nerimo faqala mongko dawu sapa kanjeng nabi dauni ninggalo sapa sira kabeh ni ingsun faladi mongko utawi nggih kula khawatir ngeten lho khawatir nolak itu pokok ndak nerimo ojo terus nentang salah ana rutuna iku mongko nyenyembah nggih to ngeten mawon lah ben rada ana adabe yen boten nemen ya ruduna nolak strip nggih punika yuraji'u yaiku napa niku mangsuli ngoten mawon mangsuli sapa sahabat ali ngatas e kanjeng nabi dak nrimo dak manut dak langsung nrimo nggih bae nu faqala mongko dawuh sapa kanjeng nabi dauni ninggalo sapa sira ni ing sawene ingsun faladi mongko te perkara anak kang utawi ingsun iku piye ing dalam alladi iku khairun iku milu bagus mimati nimbang perkara napa niku tadauna kang ngajak sapa sira kabeh ing ingsun ilahi marang ema tadauna kang ngajak sapa sira karepe karepe lho karepe sahabat ku kanjeng nabi kengken waras terus ketika nulis surat ku ndak dadi wong nek nulis surat mes sedo iki karepe jadi kanjeng nabi wah afalladhi ana fihi khairun mimma tad'uni ilaihi nggih
perkara sing aku iki napa niku nggih niku persiapan nang mati ku luwih apik dari bang sampean sing ngajak temriku yai kongkon urip terus wa usum lan wasiat sapa para sahabat hum sapa kanjeng nabi hum ing sahabat bisalasin kelambang telu kala dawuh sapa kanjeng nabi akhriju ngetokno sapa sira kabeh al musyrikina ing pira-pira wong musyrik min jaziratil arabi sangka jazirah arab sangka jazirah arab undi jazirah arab wektal niku jazirah arab niku nggih punika dimulai saking pundi saking daerah Aden sampai Irak panjangnya terus nek lebaripun dari Jeddah menuju ke Syam. Jadi panjang lebaripun ngoten niku wektal niku. Tapi nggih, kula yakin sampai hari ini ndak ada orang musyrik di Jaziratul Arab. Loh. Wong Yahudi bukan orang musyrik ahlu kitab. Anjing Nabi ndak mutur ahlu kitab. Ahlu kitab ada. Nek Kristen ono, Yahudi ono. Tapi wong sing kaya nang India ndak ono. Hampir ndak ono nyembah berhala kaya teng India. Hai tersingkir akhirnya di luar Jaziratul Arab sing nyembah-nyembah berhala. Teng pundi blajure teng India. Jawa iku mbiyen ya ngono, tempate tukang nyembah berhala. Begitu kalah teng pundi nyingkire Bali. Apa teng Bali. Bismillahirrahmanirrahim. Dilala wong ngetan kabeh, bismillahirrahmanirrahim ngetan. Nggih. Dadi India yo ngetan. India itu ngetan, itu ngetan kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Bali kali Lombok, maka Hindu yang paling subur hari ini adalah di Bali dan Lombok. Lombok pun sebagian. Kok nggih pulau Lombok. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Nusa Tenggara Barat lah. Bismillahirrahmanirrahim putih. Wa ajizu lan menang no sapa sira kabeh. Al-wafda ing utusan binahwi ma kuntu uji suhu kalawan sepadane barang kuntu kang ana sapa ingsun iku uji napa niku bismillahirrahmanirrahim ana sing ngarani aja men apa ya hadiah ngoten niku ajizu napa niku ajizun apa ya hadiah sapa sira kabeh al-wafda ing utusan al-utam napa niku bismillahirrahmanirrahim binahwi ma kelawan sepadane barang kuntu kang ana sapa ingsun iku uji zoom aweh jaizah wadiah aweh jaizah jaizah aweh hadiah sapa ingsun hum ing napa tu wasakatalan meneng sapa rawi rawine sinten Ibnu Abbas anisalisa songkol sate kang nomor 3 awkola utawa ngucap sapa sirawi fanasi tuha mongko lali sapa ingsun ha ing salisa sing nomor 3 lali ana sing nafis nomor 3 nggih meneh wasiah kelawan Quran ana sing ngarani wasiah menyiapkan tentaranya Usamah bin Zaid bismillahirrahmanirrahim wa bihi qala qaddasna Ali bin Abdullah qala haddatsana Abdul Razzaq qala akhbarana Ma'mar an Zuri an Ubaidillah bin Utsbah an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala tau sapa Ibn Abbas lamma khudira arikalane den hadiri wafat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afil baiti lamani bismillahirrahmanirrahim lan iku ing dalem omah ing dalem rijalun utai pira-pira wong lanang faqala mongko dawuh sapa annabi kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam halumu awiya sapa sira kabeh nekakno sapa sira kabeh aktuna halumu tamrini ya mongke mrene sapa sira kabeh aktuna hari mrene to nek teko sapa halumu mrene sapa sira kabeh aktub mongko nulis sapa ingsun lakum kadhe sira kabeh kitaban ing tulisan la tadillu kang ora sasar sapa sira kabeh ba'dahu ing dalam sa'usi kitab faqala mongko dawu sapa ba'duhum inna rasul bagiane rijal inna rasulullah satam disal Allah iku kot kala bau teman-teman ngelindih hu ing rasul apa al waja'u ipoloro lani kiwau sing diarani nabawa hajar orang sakit yang kemudian ngomong dewi niku jenengi hajar
Bismillahirrahmanirrahim. Tapi para ulama niku mboten remen Kanjeng Nabi diarani ngoten niku. Menawa nggih krana sifat maksume Kanjeng Nabi. Wa indakum lan inda ap terus mantun niku. Lho ya wis ana Quran kok nek nulis Kanjeng Nabi ya apa? Khawatire ngoten. Kanjeng Nabi kalau ini nulis, kita ya ada Quran. Terus posisi Quran ya apa kok? Nah, itu kekhawatiran para sahabat. Maka ndak kemudian ndak memberikan tulisan, ndak memberikan full pen mboten akhirnya. Wa indakum lan iku ing dalem sandunge kisaryo kabeh Al-Qur'an utai Qur'an. Wa hasbuna utai kecukupan kita kitabullah iku kitabe Allah. Fahtal apa mongko persulayaan apa ahlul baiti ahline umah. Wahta sumulan para padu sopot si ahlul bait faminhum ing setengah saking ahlul bait man utawi wong yakulu kang ngucap sapa man qoribu marekno sapa sira kabeh yaktub mongko nulis sapa Kanjeng Nabi lakum kaduwe sira kabeh ya Allah kitaban ing tulisan la tadilu kang ora sasar sapa sira kabeh ba'da indalem sawise Kanjeng Nabi wa minhum ing setengah saking ahlul bait man utawi wong yakulu kang ngucap sapa man ghaira dalika ing liyane mengkono-mengkono qoribu falamma aksaru mongko arikalane ngekeh-ngekehaken sapa ahlul bait al-lagwa ing napa kalam kang mulghah kalam kang ora ana faedah wal ikhtilaf lan napa niku persulayaan qala dawu sapa jeneng nabi sapa rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumu ngateko sapa sira kabeh qala ubaidillah sapa sapa ibadullah fakana mongko ana yaqulu ana apa kelakuan iku yaqulu iku dawuh sapa Ibnu Abbas bin Abbas innar raziyata satamani musibah kullar raziyati kelawan sekabehane musibah iku ma barang hala kang ngalang-alangi apa ma napa niku napa bainar rasul ing dalam antarane utusane Allah wa baina ayyaktuba lan ing dalam antarane yang tenulis sapa jeneng rasul lahum kadhe sahabat dalikal kitab ing mengkono-mengkono tulisan lihtilafihim krana persulayaane sahabat wala ghadhihim lan ramine sahabat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihila kala haddasana Basrat bin Sufyan ibn Jamil al-Lahmi kala haddasana Ibrahim bin Sa'id an Abi sangka bapa'i Ibrahim Allah an Urwata sangka Urwah an Aisyata sangka Dewi Aisyah radhiyallahu anha kala dawu sapa Aisyata ngundang sapa an Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Fatimata ing Dewi Fatimah alaiha iku ngatas muka tetap ngatas Fatimah assalamu ta'i keselamatan fi syakwahu in dalam gerai Kanjeng Nabi Allah dirupani gerah kubito kang ten pundut sapa Kanjeng Nabi fihi in dalam syakwa fasaruha mongkom bisi isapa Kanjeng Nabi ha'ing Fatimah misyain kelan suwici-wici fabakat mongkom nangis sapa si Fatimah sumada'ahan nulindungon nyayangan apa ngundang sapa Kanjeng Nabi ha'ing Fatimah fasaruha mongkom bisi isapa Kanjeng Nabi ha'ing Fatimah misyain kelawan suwici-wici fadahikat mongkom guyu sapa Fatimah fasa'alna mongko takon sapa sekita andalika sangka mengkono-mengkono nangis lan guyu faqalat mongko dawu sapa Sayyidah Fatimah sarroni bisi sapa Kanjeng Nabi insyaallah sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu ing satu menika Kanjeng Nabi iku yukbatu bakal den pundut sapa Kanjeng Nabi fi wajahi dalam setane Kanjeng Nabi ing dalam slorone Kanjeng Nabi Allah dirupane wajah tu fiya kang den pundut sapa Kanjeng Nabi fi ing dalam wajah fa bakaitu mongko nangis sapa insun summa saroni nulim bisi sapa Kanjeng Nabi insun fa akhbaroni mongko ngabari sapa Kanjeng Nabi insun anni ing satu menika insun iku awal ahli awale ahline Kanjeng Nabi yatsbau kang ngetut ngetut mureni yang ngetut sapa si sapa si napa si awal hu ing napa Kanjeng Nabi fadhaiktu mongko guyu sapa ingsun fadhaiktu mongko guyu sapa ingsun bismillahirrahmanirrahim bi yulqal haddatsana Muhammad bin Bashir qala haddatsana Gundarun qala haddatsana an Sa'd an Urwata an Aisyah qala tawassa sapa Sayyidah Aisyah
kuntu ana sapa ingsun iku asmau iku sak ngrungu sapa ingsun annahu sak temene kelakuan iku la yamutu ora bakal mati sapa nabiyun nabi Allah hatta yukhayyara han haingat den kon milih sapa nabi bainad dunya indal mandarane dunya wal akhirati lan akhirah fasami'tu monggo ngrungu sapa ingsun annabiyya ing kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu khalita wa sapa kanjeng nabi fi maradin dalam kerai kanjeng nabi alladhi mata kang setu sapa kanjeng nabi fi dalam marad wa qadathu lan ngalap hu ing kanjeng nabi apa bujatun abote ambaan apa abote ambaan yaqulu khalita wa sapa kanjeng nabi ma'alladhina an'amallahu alaihim minan nabiyyina wasiddiqina sartane dawa wong akeh ana Allah kang wis paring sapa Allah Allah alim ngantase alladina nyampurna sapa sura ing ayat fadnantu mongko nyono sapa insun annahu insa temene kanjeng nabi iku khayra den kon milih sapa kanjeng nabi terus akhire ma alladina namallahu alaihim milih niku bismillahirrahmanirrahim walakal hadatsana muslimun qol hadatsana syu'bah an sa'din an urwah an aisyah tasangko dawi aisyah qala dawu sapa dawi aisyah allah lamma mari dari kanane gerah sapa nabi kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam al marada kelawan nubah al-mardu ing gerah alladzi mata nubah al-mardu kelawan gerah al-mardu kelawan gerah maful mutlak alladzi mata kang mati sang sedo sapa kanjeng nabi fiin dalam marad ja'ala monggo tumandang sapa kanjeng nabi yakulu iku dawu sapa kanjeng nabi dawu napa firrafiqil a'la ing dalam maknanya kali ini wonten sing rafiq maknanya rufaqah piro konco-konco kang luhur ya ku ma'an nabiyyin wa syuhada'i wa sholihin ana sing maknane rafiqil a'la yaiku zat Allah ingkang welas al a'la kang luhur sama-sama maknane kalih rafiqil a'la wonten sing napa Allah kang welas kang luhur wonten kanca-kanca ingkang luhur yaiku mono ma'an nabiyyin wa syuhada'i wa sholihin bismillahirrahmanirrahim wa nawabi laqala haddatsana abu al-yaman qala akhbarana shu'aib an az-zuri zanga az-zuri qala tawassafa urwah bin zubair inna aisyah tasatami dawi aisyah radhiya muka-muka napa niku bismillahirrahmanirrahim radhiya muka-muka ngridani sapa Allah Allah anhu sangka dawi aisyah anu sangka napa ni bismillahirrahmanirrahim anu sangka dawi Aisyah anu sangka qalat iku dawus anu qalat dawus sapa si Sayyida Aisyah dawe ya napa dawe napa niku bismillahirrahmanirrahim napa niku bismillahirrahmanirrahim dawuh napa niku kana ana sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam napa niku bismillahirrahmanirrahim napa niku kan Rasulullah ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa wa khali utai kanjeng nabi iku sakhikun wong kang sehat yakuli ku dawuh sapa kanjeng rasul ya napa niku bismillahirrahmanirrahim dawuh ya napa inna usatamne kelakuan la sami kale desdur lam yukbat uratin pundut sapa nabiyun apa nabi kana paniku bismillahirrahmanirrahim napa niku bismillahirrahmanirrahim napa do cekedok bismillahirrahmanirrahim la nabani kulam yukbat nakotu babar fisan hatta ya rasa inggon mirsani sapa nabi maka adau inggon pelungguane kanjeng nabi nabi minal jannati sangka suarga summa yukhaya wa yukhayaru
nuli napa niku bismillahirrahmanirrahim. Eh napa niku bismillahirrahmanirrahim. Summa dan pasrahaken summa yukhayya nuli dan pasrahaken napa niku napa au yukhayya sapa sing dene summa dan pasrahaken sapa dan pasrahaken dikon sapa dan pasrahi sapa Kanjeng Nabi sapa Nabi au khayya ruto dan kon milih sapa Kanjeng Nabi bala mastaka mongkari kalane gerah sapa Kanjeng Nabi wa khadaruhu lan khadirhu ing Kanjeng Nabi apa al-afqabdu apa kapundut utang gegem wa rasuhu gegem nuruh gegem ruh mundut ruh wa rasuhu hale utai mustaqone Kanjeng Nabi ikul ala fakhidi Aisyata ing atase pupune Sayyidah Aisyah usia mongko tentung kepi apa ale ing atase Kanjeng Nabi boten sadar falamma afaqo mongko ari kalane nglilir sapa Kanjeng Nabi sahoso mongkon jenggereng apa basaruhu maksude nggih ningali jenggereng nggih melihat apa basaruhu peningali Kanjeng Nabi hanahwa saqfil baiti ing arah payone omah summa qala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi Allahumma ya Allah fir rafiqil a'la ing dalem rafiqil a'la maknane kalih wonika mboten kula maknane fakultu mongko ngucap sapa ingsun ingsun sita asa idan nalikane wis ngono la yujawiruna ora nanggani sapa Kanjeng Nabi na ing kita ora nak ora mesti ora bareng kita berarti padhe seto faraftu mongko ning weruh sapa ingsun annau insya temani rafiqil a'la iku hadisuhu iku hadisi Kanjeng Nabi alladzi rupane hadis kana kang wis ana sapa Kanjeng Nabi iku yo hadisuna iku nyeritani sapa Kanjeng Nabi na ing kita wa wa khali utai Kanjeng Nabi Allah iku sahihun iku dak wong nang wong kang napa niku wong kang waras bismillahirrahmanirrahim napa niku bismillahirrahmanirrahim wa bihi qala hadatsana Muhammadun wa Muhammadun qala hadatsana Affan an Sukhr bin Juwairah au Juwairiyah an Abdurrahman bin Qasim an Abi Sangga Abi Abdurrahman an Aisyah ta Sangga Dewi Aisyah radhiyallahu anha qala taqala manjing sapa Abdurrahman bin Abi Bakar ala nabi ngatasi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa anna utawi ingsun iku musnidatuhu wong kang nyendhekaken Kanjeng Nabi ila sudri marang dodo ingsun wa ma'a Abdurrahmani lan sartane Abdurrahman napa niku siwakun utawi siwak ya Allah rabbun kang teles yastannu bikang siwakan sapa si Abdurrahman bi kelawan siwak fa abaddahu mongkon dawa akan hu ing siwak maso sapa Rasulullah tusani Allah maksudnya delok ngelirik sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam basarahu ing menapa niku sucone Kanjeng Nabi penglihatane Kanjeng Nabi wa akhadtu mongko ngalap sapa ingsun asiwaka ing siwak faqadamtuhu mongko napa niku bismillahirrahmanirrahim faqadamtuhu napa Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mongko mecah sapa ingsun. Bapa tentu mongko mecah sapa ingsun hu ing siwak wa nafattuhu lan ngipat-ngipataken to bersihaken sapa ingsun ing siwak wa tayyibtu lan bagusaken sapa ingsun hu ing siwak sumada fatuhu nuling ngelokaken sapa ingsun hu ing siwak ila nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fastanna mongko siwakan sapa Kanjeng Nabi bihi kelawan ikilah siwak famaraitu mongko ora ningali sapa ingsun Rasulullah ing utusane Allah sallallahu alaihi wasallam istanna sun siwak hale siwakan sapa Kanjeng Rasul istinanan nabone kelawan siwakan qattu babarsisan sifat istinan aksana kang luwih bagus
minhu sangka siwakan sing keri niki fama ada anfaroga mongko orang ngliwati sapa Kanjeng Nabi lan apa niku nomor honda anfaroga ing yen to rampung-rampungaken sanapa niku sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napa fama ada anfaroga mongko orang ngliwati sapa orang ngliwati apa anfaroga kene mongko orang ngliwati apa anfaroga yen to rampung sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rafa'a napa niku ya dau asbau sumaqala napa niku fama adan anfaroga Rasulullah rafa'a hale ngangkat sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ya dau ing astane Kanjeng Nabi napa berarti belum selesai ngoten nggih belum selesai kanjenengan dau sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rafa'a hale ngangkat ya dau au isbahu utawa trijine Kanjeng Nabi sumaqala nuli dau sapa Kanjeng Nabi fir rafiqil a'la Bismillahirrahmanirrahim ing dalam napa rafiqil a'la salasan kelawan ping telu summa qadha nuli nekani seto napa niku wis ora wakana takulu napa niku summa qadha nuli nekani sapa Kanjeng Nabi wakana nekani seto maksudnya ya seto aku summa qadha nahbahu niku ping saat setane wakana lan ono sapa Sayyida Aisyah iku takulu ikut seto takulu ikut dawuh sapa Sayyidasa mata seto sapa Kanjeng Nabi wa rasul khali utawi mustaqone Kanjeng Nabi iku baina khokinot khokinati in dalam antarane telenge oh niki nukroh niki telenge nukroh niki apa kok bae aku ndak ngerti lho niki telenge guru teleng itu yang masuk ke dalam niki khondika antara napa niku ngene kula telengi guru dulu teleng guru isor wada kinati napa niku lan napa niku bismillahirrahmanirrahim napa niku bismillahirrahmanirrahim antara net mohon nek jenengan maknani luntu mboten napa sing penting inggih kuwi kon nukrah alladzi fil dana fil unuk nukrah niku napa nggih lubang ada napa nggih cekungan yang ada di pundi teng gulu ini ngisore gulu niki to bismillahirrahmanirrahim napa niku bismillahirrahmanirrahim napa ni wal hasil nukrah niku niku an nukrah baina turqwa wa napa halil adak nggih bismillah wa daqinati inggih punika bismillahirrahmanirrahim lan antarane pucuke napa gulu macae napa pucuke napa gulu napa niku hampir dakinoti berarti teng pinggir dakon berarti antara sini sama sini. Bismillahirrahmanirrahim pun lo ciri wau teng fakhidi kok niki teng dhuwur kok bertentangan wa ala fakhidi Aisyah boten bertentangan bisa juga awalnya ditarik ke atas kemudian setelah sedo mudun paham ya? Setelah seto mudun sehingga datang pupune Sayyidah Aisyah. Tapi riwayah yang mengatakan bahwa Kanjeng Nabi seto berada di pelukan Sayyidina Ali itu riwayah yang penuh dengan kesiaan. Jadi mboten purun wong Syiah ngarani Sayyidina Nabi seto teng pelukan Sayyidah Aisyah ndak gelem. Wong Sayyidah Aisyah menurut mereka Sayyidatu Ahlin, nah rupet itu mrikune. Bismillahirrahmanirrahim. Ya apa kapan waras ngeten iki? Bismillahirrahmanirrahim. Ya repot nek ngene-ngene terus. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Napa niku bismillahirrahmanirrahim. Wa qaddasani lan napa nyeritani ingsun sapa Habbanu aqala akhbaruna Abdullah qala akhbaruna Yunus amni Syaban akhbar qala akhbarani Urwatu anna Aisyah radhiyallahu anha akhbaratu ku ngabari sapa Sayyidah Aisyah hu ing Urwah anna Rasulullah insa temene utusane Allah sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Kanjeng Nabi idza shtaka iku nalikane gerah sapa Kanjeng Nabi nafasa mongko nyebul sapa Kanjeng Nabi nek nafasa niku nyebul terus mantun niku kalih wonten rata idune ngoten kan iku jenenge nafas nafasa ya
titik tapi ke nyebul angin songko tutuk masyain min riki. Ada kayak itu nih diku si nafas. Bismillahirrahmanirrahim. Ala nafsi ngatasi awak dene kanjeng Nabi bil muawwidzati kelawan napa niku surat kang ngrekso nggih peniku a'udzu birabbin nas kul a'udzu birabbil falaq wa masakhalan musab sapa kanjeng Nabi anhu liyatihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa masakhalan musab sapa kanjeng Nabi napa niku bismillahirrahmanirrahim anhu sangka kanjeng Nabi sangka nggih maksude anhu sangka kanjeng anhu sangka niku isyaka sangka ma yustakafi sangka sing loro biati utung bismillahirrahmanirrahim anhu sangka niku sangka kanjeng Nabi utawa badane kanjeng Nabi sing loro biati kelawan astane kanjeng Nabi. Jadi kanjeng Nabi nek sakit niku maca qul a'udzu birabbil falaq qul a'udzu birabbin nas terus dipun sebulaken terus ditempelaken. Bismillahirrahmanirrahim wa masa'an biyadi falam mashtaka mengkorani kalani gerah sopo kanjeng Nabi wajahahu kelawan gerai kanjeng Nabi alladhi wajah tuwuf ya kanten wafatakan sopo kanjeng Nabi bihi indalam wajah taufik tumangko mongko tumandang sopo insun iku angfisu iku nyebul sopo insun ala nafsi ngatasi awak dewi ingat sabah ada apa kanjeng Nabi bil muawwidati kelawan surat muawwidat allati kana allati muawwidat kana kang wis ana sapa kanjeng Nabi ku yang fisu iku nyebul sapa kanjeng Nabi wa amsahulan musab sapa insun biyadihi kelawan astane kanjeng Nabi anhu sangka kanjeng Nabi sangka sing loro ngoten mon nggih sangka anhu sangka kanjeng Nabi ta ma yustakabihi iki ne perkara kang den nawa kang den kang den nawa kang den kang den sambat uta kang den laroni kang den anggap loro wabi qala haddatsana mu'alla bin asad qala haddatsana abdul aziz bin mukhtar qala haddatsani samir urwa an abbad an bin abdullah bin zubair anna aisyata insa tamni tawi aisyah iku samiat iku ngrungu sapa Dewi Aisyah baratu ngabari sapa Dewi Aisyah hu ing Abad Abad bin Abdullah bin Zubair Abad niku ana ing satune Aisyah iku samiat ngrungu sapa Sayyidah Aisyah annabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa aswaqat la aswat lan ning kelengaken ngrungono temenan sapa Sayyidah Aisyah ilahi marang jeng Nabi qabla ayyamu ta indal ya Allah indal saturunge yen to seto sapa Kanjeng Nabi wa wa khalate Kanjeng Nabi iku musnidun iku nyendhekaken ilayya marang insun dhahrahu ing kekeri Kanjeng Nabi Allah yaqulu khalidawah Kanjeng Nabi Allahumma gfirli Allahumma tukisti ikfir mungkin ngapura panjenengan li marang insun warhamni lan mungkin melasi sapa panjenengan ni insun walhikni lan mungkin nama akan panjenengan ni insun birrafiki kelawan dat kang welas utawa kelawan konco kang bagus-bagus kang konco kang luhur-luhur gini para nabi. Bismillahirrahmanirrahim hadazana asaltu bin Muhammad qala hadazana Abu Awana an hilalil azan hilalin al وزان أن أروى ابن الزبير عن عائشة رضي الله عنها قالت له سيدة عائشة قالت له سبع النبي كنجن نبي صلى الله عليه وسلم في مرض دلم كرأي كنجن نبي الذي لم يكن كان أرى جمن نصب كنجن نبي من حسن كمارد تاويلا عن الله ngelak nanti sapa Allah Allah al-Yahuda ing wong Yahudi ittakhadu wis ngalap sapa Yahudi kubura ambiyahim ing bira-bira kuburani nabi ni Yahudi dan alap masajidah ing bira-bira masjid qalat dawa sapa Aisyah tu Dewi Aisyah laula dalika lamun apaniku lamun ura'ono lamun ura'ono mengkono-mengkono dawa la ubriza yaktiteh ngedengaken la obrija yektiten keto aku noten ngedengaken apa kubur kuburane Kanjeng Nabi dene ndak ngono ye mesti den edengaken tapi khosya ayut hatta yatakhadha sukhakrana khana khosya khana panika sinapa niku napa niku bismillahirrahmanirrahim
الرقيب بفتح الخاء المعجمة خاشيا نبانك أن يتخذ خاشيا كنبانك مثل رقاب خاشيا خواتر سابنا خاشيا كنون بطن خوشيا كان سابنا خاشيا نعم خو خو Bismillahirrahmanirrahim. Khasyia kuatir sapa Kanjeng Nabi ayu taqada inyatan alap apa kuburan masjidan ing napa niku masjid. Wabillahi taala hadatsana wallahu taala bisawab.